Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederengipun wiwiti pidato puniku kula nderekaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur wonten ing wekdal menika kita saged mangkepal wonten ing siang menika kanthi sehat walafiat. Saiki aku arep ngajak kita kabeh ngerti mana globalisasi lan kepriye kudune ngadepi pengaruh globalisasi ing urip kita. Globalisasi minangka proses ngebarakake unsur-unsur anyar ing urip. Iku kalebu informasi saka sadonya lewat media cetak utawa elektronik. Meh kabeh aspek urip kena pengaruh iki. Contone bidang transportasi, telekomunikasi, kuliner nganti fashion. Sanajan minggunane kanggo urip, globalisasi uga duwe pengaruh negatif. Mula kita kudu pinter milah lan milih dampak globalisasi. Njupuk mung aspek positif lan mirawetake negatif. Tujuane supaya budaya saka ngendi wae sing mlebu ing Indonesia bisa-bisane kanthi bener. Bab iki wigati supaya ciri-ciri kawicaksanaan budaya Nusantara bisa dilestarikake lan lestarikake ing satengahane modernisasi. Kono pidato cekak saka kula mugi-mugi saged migone tumrap kita sedaya anggenipun ngadhep pengaruh globalisasi. Pengaruh supaya integritas kita minangka bangsa lan negara ora rusak amarga kena pengaruh globalisasi. Matur suwun.